lilake gitu. Lila Pak. Sesuai karo lagu. Apa ta? Iki apa? Yo Mas iki lagu iki ngono. Iya. Apa yang enggak ditakdirkan untuk kita itu harus lilo. Ya apa ya? Circlemu itu circle sehat kok ya toh. Kanan kirimu tuh sehat ora apa-apa. Yo kadang-kadang memang apa kuwi ngandani dengan apa adanya itu memang pahit. Makanya orang yang dikandani dengan apa adanya kadang nggak suka, tapi dibohongi dengan kalimat yang indah malah percaya. Makanya sampai sekarang wong munafik iki sik payu lho. Kata-kata hari ini gimana gue? Aku ini aku gue. Pokoknya ya kebenaran dikatakan apa adanya akan pahit dan akan dijauhi, tapi kebohongan yang dibalut dengan kalimat yang indah seolah-olah menjadi kebenaran. Mulane nganti saiki kemunafikan kuwi ning ngendi-ngendi isih payu. Betul. Mbak Tata. Mbak Tata ini, Mbak Tata. Duh. Ini besok pulangnya ke Solo apa langsung ke Klaten Diajen? Ke Solo Pak. Oh, tetap berdomisili di Solo ya? Nggih. Oh, iya. Berarti isi duwe kos ning ngono berarti? Masih Pak. Kosnya namanya apa kalau boleh tahu? Kosnya. Loh. Sebagai orang tua saya kan harus memastikan siapapun yang ikut pertunjukan saya sampai rumah itu tanggung jawab saya. Tanya sama Mas Cahya Pak. Loh. Wingi Cahyo ngomong jeneng Kos Mekar, bener apa ora? Iya. Tepat ya, Kos Mekar ya? Bener, Kos Mekar. Beres Pak. No, lho lah kok Cahyo ngomong. Oh, Cahyo ku kan keparat. Nomornya berarti kamarmu nomor 7 bener? Iya. Oh, bener apa salah? Bener Pak. Oh iya. Nggih. Ayo Tata, kata jenenge ta? Iya Pak. Ayo ben aja kaku. Sikile ben aja kaku ta. Ayo ta. Aku ngerti kowe nek melu dalan kono-kono ku ya heboh, aku ngerti. Oh. Coba ya aku lagi arep jalan lagu sing heboh iki. Lagunya apa? Nah, Pakun Sarkus mau. Zaman bahula wah. Aku kunjung masuk. Niki berdiri Pak. Iya no, iya toh. Lho iki dinikmati sesama teman-teman. Aku njaluk lagune Puspitono lo. Oh. Iya Pak. Puspitono lo. Betul kesayangan Pak. Betul kesayangan. Boleh. Kuwi lagune seneng pokoke tak anggap dirimu itu Silvi Kumalasari. Aku ngefans banget karo Silvi. Silvi. Kumalasari. Wong kok iso. Iya, Mbak Silvi dimanapun Anda berada, kalau Anda melihat TikTok sebelum tidur, maafkan bila wajahmu menjijikan, tapi aku ngefans banget sama Anda. Silvi Kumalasari ya. Wong iki ayu nih orang kemayu lho. Jadi wong iki ketok anu banget elegan gitu loh. Wong iki guyu ya ora kok terus di anu ku ya tuh. Ada sinden-sinden jenengan Pak. Di Era Kumalasari, Kumalasari. ora lah yo. Sidosari itu lah. Orang itu punya kecantikan masing-masing kok. Iya Pak. Ya aku bayangin nih misalnya Eni ku irungnya ganti wek Silvi yo cewek. Orang cucu bentuk-bentukan cucu kok. Misalnya aku bayangin Eni sikile wek di Sirarsari yo kecilikan. Ayo kesayangan, lo ngambil kaduanipun Pak BG. Pak BG nggih. Pak BG kalau ngambil karyanipun derek berkahipun, nyuwun berkahipun Pak BG. Nggih, menika tanggal jawabipun Mas Gendon kali Mas Iza. Tetep aku duwe Indo tetep. Ini Saku Jaya Indo. Yuk. Kesayangan bersama Mbak Tata. Ya terus kayak ngomong.
Tepuk tangan untuk Tata kita. Oh, apa? Pak Kaji Soman kersake Arjuna Ireng. Oh, oke. Berarti Yanti iki. Oh. Yanti. Pun mriku mawon. Nah. Malah kita tambahin nyonya kok dibagi ya. Ya, sing semangat ya. Oh. Kuwi duit 100 mulai digagari iso dadi 200 lho. Sudah iki sing penting tombok kuwi. Ini sih belum kok tangan tak yakin. Wah, kangane bendera di ujung kolesterol. Yakin seneng. Jare kok lemu siji lemu kabeh. Mosok aku dhewe. Muji ngubeh. Arjuna Ireng, wo iki. Tarlingan iki. Iki ora Mbak Yanti ora ngatasi iki. Wis kendang-dangdut tutune bagus pas kuwi. Bagus ternyata sekarang mendalami Tarlingan. Jadi harus bicara ke Cirebon. Cirebon, gua. Mbak Yanti ini Mbak Yanti. Yo, ini wah untungnya mau sampai ya Mbak ya. Wah, ranyong kok Mbak sama ini macam berguna. Di-lab terakhir. Top zaman overtake luar biasa. Lihat, bagi sinden sing ora ono mantuke wajah iku sok fresh terus ki jane mbok kapake to yang tadi. Pripun? Wajahmu ku sok utuh awet urung mangkat ya ngono, adus ya ngono, radus ya ngono. Lah nggih kita semangat Pak. Oh iya luar biasa. Makanya laki-laki yang menyanyiakan dirimu itu sesat. Apa ya ngono ya. Luar biasa. Lagunya apa ya mau Arjuna Ireng? Nggih, panyuwunan Mbah Somat napa nggih? Pak Kaji Soman. Kaji Somat. Oh nggih, waduh. Pak Soman. Ya film ya. Keluarga Somat. Duduk. Pasrahno karo Amin. Rampung Amin ki nek Tarlingan bohong. Luar biasa takon dosa. Iki kok pentas berikutnya aku arep kuwi kok spotnya lagu Dewa 19 aku. Harus Sheila on Seven. Sing lagune judule Sophia. Sevia kira coro Jogjane kene iki Sophia. Sophia COD, Mas. Tak Sophia. Ya, diaturke Arjuna Ireng kaya apa? Monggo Pak Kaji. Katuran midhangetaken Pak kawrutanipun. Monggo. Ya, Arjuna Ireng. Kowe kok ngilang kok bagi lagune Arjuna Proto. Proto, Mas. Ya. Ya Mas Isan. Sudah stay? Iya. Wah niki ngapunten nggih Pak, nggih menawi radi anu Pak, persiapan nggih Pak. Wong nggih mboten nate medal lagu-lagu ngoten iki Pak, ngapunten Pak. Nggih, niki diusahakan Pak, diusahakan. Tak usahake. Tak usahake, kula usahakan Pak. Nggih. Jika lihat kau yang lagune tiang, sing piye sepil piye lagune sepil piye lagune sepil piye, iya, tak tung kok, ayo ya, ayo, lagune sing piye, tak tung kok. Najan ireng uwonge Ayo, Bibi. tapi ganteng rupane senajan ireng kulite bagus ning tingkah lakune Terus? Arjuna Ireng satria ganteng. Inilah tadi pertunjukan Arjuna Ireng. Ketemu siapa, Wes? Wes ketemu? Wes ketemu urung San? Yo ora apa-apa yo. Tang tudung tang dung tunggu kok rendangan tangan lah kono gitu. Sak ngono. Lawas ya. Lawas Teo.
yang sudah dipojoknya. Wis jadi bojone, jadi bojone. Cirebon, Cirebon. Tegal, Tegal. Ganteng, gagah perkasa, satria sing Pandawa, Arjuna iri. Gawe pikiran tulen, gawe pikiran tulen. Kepada Bapak Haji sama lagunya Arjuna Iri ya, untuk Anda ya. Pakai bodas, pakai bodas. Bapak Haji Sumat, Bapak Haji Sumat, Bapak Haji Sumat, Bapak. Rajan ireng wonge, tapi ganteng rupane. Senajan ireng kulite, bagus ning tingkah lakune. Cirebon, Cirebon. Main double. Rakyat ireng kulite manis. Bagus dengan rupanya, sapa bae arah, wayang senengnya, yang sudah dipojoknya. Ganteng, gagah perkasa, satria sing Pandawa, Arjuna iri. Akeh wong pada kesecer, gawe pikiran tulen. Oke, matur nuwun Arjuna Ireng nggih. Wah, luar biasa talingan. Yo kang wis ora krasa jam 2:30. Oh iya. Yo, ini garapan terbaru kanca-kanca Grantika mau sama Mas Bagus terus nggih. Apa sampak sama? Yo.